Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya hamda syakirin. Alladzi anara quluba ibadihil muttaqin binuril kitabil mubin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi min jami' ummatihi ila yaumiddin amma ba'd. Kaum muslimin, kaum muslimat ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala karanten tanggal jawabipun kesangkutan malam dulu. Tansan diriakan pitedaipun dipucalipun Allah SWT amargi jatosipun. Kugo celing agomo kalawau matak dados mulya ing jalma. Rahmat salam mugi kanjuk dumateng Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kiyo kita sedaya pikantuk menah. Sabangatul mujmah binjang titipan dipun. Kaum muslimin, kaum muslimat ingkang berbahagia ngantun mulia dening Allah SWT. Injing menika kepar. Kawula saweg nenggo sapa wijo kok dereng tinggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Kyai. Oh, iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sapa wijo ya, Kang Sowan? Inggih, kula sing sowan. Tak tunggu Wis rene-rene. Lenggah sing cepet. Mepet. Kabeh wae. Tak apa bayar ni pula. Ya apa-apa ini tidak nyedak. Kepiye to? Ana perkara gewan dan perkawis pasti. Cek dadi perkara apa? Lah iki. Niki ya. Iki kepiye? Wonten pertanyaan. Apa bedanya hidup sukses dengan hidup beruntung? Oh, ngono kuwi. Hidup yang sukses dengan hidup yang beruntung. Widi tak pakai nak pamer so, kui, kui, hidup yang sukses pilih kan, akeh itu takut. Tapi nak hidup beruntung pilih, kelebihnya jarang tu semua. Apa gitu? Orang no bang tu kerbau hidup beruntung itu orang no. Si sukses tu iya. Orang no bang takut hidup yang beruntung rasa takut. Wabe jalmo kabeh so leder takon be sukses kimure kabeh monoku mesti monoku apa bay? Datos itu kabeh pon kaya pun saya mikir itu sukses umum do takon itu beruntung lagu sih nangan kaya itu hidup beruntung we mau ada. Orang sembarangan jalmo bakal itu hidup beruntung. Margani. Hidup beruntung ini mau kudu disungut. Hidup beruntung tidak harus pinter. Tidak harus pinter. Kalau hidup sukses mesti bawa materi. Tapi kalau hidup beruntung gak mesti. Kayak itu iya. Kudunya jolali karo pau berani murid. Mulani. Orang disepulih pesennya. Jali-jali aja podo lali. Aja lali. Jalu-jalu. Yen ana geger aja mung melak melu. Kaya mati ae. Jali-jali aja podo lali. Yo. Kebiaring jagat ramening dunya bisa dadi lali. Mula para sepuh pesen ege jalu-jalu aja mung melu kebiaring dunya aja mung melu mulane pesene para sepuh dadi jambul kena awor aja awar kena kembul aja. Iya. Saya dipunyai lagi. Lagi
lagi biar tidak membingungkan pertanyaan. Niku kepikun. Wis tak aturake kanggo jualan. Mokan iki dipeseni nang kosku. Bisa ta ya? Jali-jali ojo podo lali jalu jalu yen ana geger ojo pemela melu dadi jambul kenawor ojo kembul kenawor yo wong urip nang dunya karo sapa nek ora perlu musuh yo apa mau ojo. Ingi, mek mantep. Iya. Niku agar aku maksite para sepuh jadi-jadi. Iya. Lasa niku agar maksite Gusti Allah tolong. Ape. Aku di sini ngaruhi nangkono bisa. Pribadi, landep di pamikir. Losing sebentar lah. Tenang, wih. Tenang. Di sekarang kalau berdasarkan ajaran agama, ajaran Allah pribun. Anggomu gemi pang dekane Gusti Allah kuwi bisa nili dhewe nang Al-Qur'an surat Al-Had surat Adz-Dzariyat ayat 50. Surat apa? Adz-Dzariyat ayat 50. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sedekah. Wama kholaktul jinawal insa itura gawe wujuding jalma menungso karayun parajik illa liyakudun kejobo mau nyembah marang itu. Kaya niku iya. Sing jadi pertanyaan bagaimana hidup mulia. Itu beruntung yang pripun. Ini orang anu menarung ibadah. Lalu tarikun bujala jari ngendika. Iya, iya. Wama kholaktul jinawal insa. Itu orang yang menunggu karo jin, bener. Ilali yang betul kejabat kong ibadah. Kayak niku, iya. Sing ditakokan ngarik pabrik, mudung ibadah. Ya ilo po. Sing ditakokan hidup beruntung. Niku, niku, niku. Prepun kaya ini, kita yang bingung. Masih ya. Hidup beruntung karo ibadah gue. Kaya tubuh karo tutup tak ada. Prepun. Hidup karo ibadah itu kaya tumbuh karo tutup, kaya awan karo bengi, kaya udan karo terang. Amele bedake. Kaya nekunjuk. Mulanto somo. Apa wae sing dilakoni nang awake itu? Mulai turu nganti tekan turune. Tangi turu nganti turune. Ojo mati orang ibadah. Kepriwet. Mulai turu, mulai tangi turu, mati turu meneh. Ojo mati lali ibadah. Kayak bingung gue lalu bingung dia. Mau ibadah pakai kayak sembahyang. Oh, udah bumi. Mau sembahyang, puasa, tidak di masrab. Masrab. Masrab, baru. Tidak di masrab, terus. Apa ini ngomong ibadah? Ojo mono, ojo. Kuyung ibadah. Kuyung ibadah. Jadi gandengan lho. Wis tak aturak. Wa ma khalaqtul jinna illa wa ma khalaqtul jinna wa ta'ala liya'budun. Iya. Dadi Gusti Allah lek gawe manungsa iki kok ibadah tok iso ora kandhian. Nang surat Al-Baqarah ka yo. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Aku ora maringi perintah maring dalu. So kejaba kon liya'budun kon ibadah yang Gusti Allah. Kayak itu iya. Jadi hidup yang beruntung, hidup yang beribadah. Iki mulane pancene para sepuh kalau mau dipun ngendikake. Jali-jali aja padha lali iki lho. Sing marake menungso jalma padha lali mari panguripan. Mergo kebiarek jagat. Jalu-jalu yen ana kekir aja mela melu jaman Android melu-melu jaman komputer mung mela melu lho iki gila tapi kula tak bingung piye
Dawa mana? Sing ditampilaken niku ngibadah anu gesang yang beruntung. Untuk ibadah ini satu rake. Hidup yang beruntung itu harus nemu ibadah. Arpo dadi camat, arpo dadi bupati, arpo dadi menteri, arpo dadi apa. Harus nemu ibadah. Wis kuwi wangsite Allah. Nek hidupnya tidak nemu ibadah, wis jelas tidak beruntung. Kaya niku. Lah men dadi ibadah. Apa kon sembahyang bae? Ora ngono sapa. Sing jenenge ibadah kok mung sembahyang tok wis tak dadi bola-bali. Oh, enggak nang ibadah padoh kowe rumah to. Lho ngono kuwi. Sayang lho, sayang piye? Pegale ya. Nyaji dilajengaken. Niku maling cing-cing kiai ini ngendikaken jarene anu kiai ini niku diwaksi teng eyange nggih. Yo, oh ya pelingan. Eyange biyen maksud yang ngono kuwi. Wis, esuk meneh dilanjutake. Kasih utang ke kiai. Yo, yo kali-kali. Yo. Wis. Pokoke cing-cing penting saiki dali-dali aja padha lali karo tamu-tamu. Kudu tansah urip nang alam dunia kudu ngomong ibadah. Nek ora ngomong ibadah rugi kabeh itu. Mulai tadi turu nganti tekan turu nek kudu ngemuhi ibadah. Eke. Mengko bakal kudu ge mulya, ora usah mikiri panguripan, kudu panguripan kurusane Gusti Allah. Arepa dadi wong larat bakal ketemu mulya, arepa dadi wong sugih bakal ketemu mulya. Ngono kuwi. Eke. Anu wektale ge iya. Akeh pangandikan, akeh kang kutat pramila. Aku yo njaluk pangapura. Eke sami-sami. Ya wis, kaya nek kemang nggih. Ya wis, pamit bae. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.